sindi lagu mama jaki nak anan guri kita guri glodos mama jaki bos tonjolan mama kokom bis dituker mama kokom wong Tegal gubuk bos tonjolan rumah tangga bebarengan aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman alesane diajak batur meleka apa jaki aja didelengaken benok ye ahilmi ahilmi apa jaki yen ngelanang kanggo wis kudune balen mati angger kaya sing dingin alesane gawe nyiksa ni batin Papa Jaki yang punya lagu Rijo kenang dok sikat Satria Dena bro Wong Tegal Gubuk asik asik rokok akan wong lanang oh kayak konon iya lara ati pengen si ganti laki ya riwen oh, keturunan singgi tinggal kari Papa Jaki nugal ugalane inget tak ning keturunan anak kewis gede-gede pegat pisah sampenan entok talaki bulan rima pokatan lagi kudune baleman agar kaya sing dingin tetap baik gawe nyiksani Omay Rafa Wong Tegal Gubuk Wong Tegal Gubuk Omay Rafa Wong Tegal Gubuk Omay Rafa Dede Ian Production Edi Supriyadi YouTube Channel yang punya ziplock Azel Mimi Alvin Mimi Alvin Mama Rafasya rokok akan maning wong lanang iya lara ati pengen isi ganti lagi iya dari diwen keturunan singgi tinggal kari obat selisih agama Papa Jaki yang duwe lagu Papa Jaki Wong Tegal Gubuk sebisan manino ora tahan yang gak menderita
bayang mari neme lan ugal-ugalane ingetaning keturunan anak kewis gede-gede magatisan sampenan antok palake kulan rima pokatan lagi kudune balen mani agar pegatan mani tetep bangi gawe iksanin bati wong Tegal Bubuk Mama Rafasya pegatisan sampenan entok talake kulan rimba pokatan lagi kudune balen mani agar pegatan mani tetep bae gawe nyiksani bati. Oh, istri puter lagi.